Betul sekolah. Waduh, saya bengok ae. Iya. Yo guys. Antar ke anak sekolah, guys. Nih dia. Ganteng kan anakku? Ha, ganteng. Nanti suku ceplok. Nggak kuwi, kakak. Aku nemeni ngomong. Kaman mang wis suwi. Jabang. Ora. Oke. Alin. Salam. Sopora mancek dhewe. Dah. Suwi Pak de ngenteni. Pemandangan di desaku, guys. Nah, penampakan di pagi hari.